Iki bosku tak sepirno bakul lumut ya. Zaman nek mancing daerah kene iki lumut ada, nomor telepon juga ada ya. Iki. Sama nek takok iki area ndi? Area Nganjuk Guyangan bosku. Kidule Guyangan lho. Lumute apik-apik ya. Oke. Waduk masalah apa galian pasir ya kayaknya waduk ya sore waduk oh iki ya kali ini iya tapi kan apa jenenge dadah Kediri to Mas maksudnya banyune iku enek ae nah iki spot ya spotnya ndek Bagor di Nganjuk ya iki ada saudara rumahnya Nganjuk kebetulan jualan lumut ini ikut mancing bosku ya ikut mancing di Nganjuk di Gandu oleh kidule Guyangan iki spotnya mlebu ndek alas bosku sama nek melo mancing rene tak pakakno demit sampean yo jalane Makadir jalane awak cek adone srek wis totok bosku ya sepote iki ndek dam-dam iki lho iki nggone iki sik iki ana sik tak sopone iki nggone demit iki demit amit sewu ya aku mancing ndek kene sepote jos iki ana saudara-saudara iki sing dari Sidoarjo Darjo iku Malang padha karo aku Malang sing iko Masis Gandu jualan lumut ya iki sepote nila tarjete nila sama wader mbuh iwak apa Mas iwak balung oh bayeman kok balung tuh iki ya iki masih malam suro bosku ya malam suro kita gas luh koyok ngene bosku gak kepingin ya man nek kepingin nang Rino tak anteni gak usah takok lokasine ndi dan tak Sherlock ya tapi Sherlocknya Haman kok harus sesuai dengan iki gak mungkin wong Google mlebu nang alas iki tuh ya kok ngene iki alas go nglewang-lewung iki ya koyo ngono spot iki khusus nila babon tok ngene iki nek anakane kongko nyisih iki babon ya lho ya koyo muara ngene